Selamat pagi, selamat siang, selamat sore para pemirsa penonton channel Tulang Gunung untuk kegiatan pagi ini dengan suasana mendung. Dengan suasana mendung, kita jalan-jalan mau berkunjung ke kebun tetangga. Mau lihat penebangan kayu di kebun tetangga. Lihat jalan berkelok-kelok, lewat jalan Terabasan ini saudara. Lewat jalan Terabasan, saja tidak hujan, karena tiap hari ini hujan, jalannya licin. Apa kan? Apa baju nih? Oh iya Pak. Iya. Lancar nih baju nih. Oh iya. Ayo Kang. Yang dandani banyu. Oh, carane kaya ngene iki. Ya apa bisa nggawu. Jalane bingung. Duduk jalan lagi. Karena banjir ya. Jalan banjir. Jalan rusak. Jalan rusak. Ya, kita. Iki bone. Iki bone lali aku. Apa iki bone? Kebunnya itu agak miring, lereng, miring. Oh itu, oh itu. Nah, iki wonge sing duwe kebun saudara. Penebangan kayu. Wong di situ. Oh ya sawah. Tebang habis. Habis. Kayunya ditebang habis di pinggiran wangkit. Kamaran nih. Ini apa nih? Ini gue pegang ke anu arep apa desmu? Arep. Oh. Anu apa? Ngare delok iki kan siato, delok. Lah, jarane balik iki. Di rumah ndak arep, Kang. Wedhus di rumah ndak arep bakane kene ane. Yo iya ndak arep. Pirone? Pohon. Hah? Aduh. Wedhus di rumah tak kandhani kok ndak arep iki pakane kene ambu. Jaluk apa jare kon? Apa? Jaluk sego. Takon di anak. Heeh, ndak arep karo jejak ae. Saya takon di anak ya. Mana sego? Ayo karo jejak ae jaluk sego. Lah iku mesane ndi ya? Kok ndak tau ro? Glagaro Pak. Oh, Glagaro. Mantune iku sapa? Mantune sapa? Samin. Siapa? Mantune Cak Samin. Oh, Cak Selamin. Samin Jaten. Oh iya iya. Cek iki ro aku. Samin Jaten. Anake Pak. Iya. Berapa poin ini? Ayo poin. Iki Watu Gunung.
Ini Waru Gunung saudara. Kalau yang mau ditebang ini Damaran. Cari lamban guys, daun Damaran guys. Ah, karena anu iki di lereng miring saudara anu nih. Iki kebun apa Jamin? Iki jenenge anu kebun nyiluman. Ini kebun nyiluman saudara. Nyiluman itu mungkin dulu dibuat apa yo? Apa berlindung? Mungkin zaman Londo apa zaman penjajahan tak? Katanya orang sini tuh. Tapi lokasi iki Nah, iya lokasi ini. Mulai dari apa toko wetan ya, mulai toko dari timur sampai ke barat ini Nyiluman, lereng Nyiluman. Lereng Nyiluman. Dibuat apa Jamin? Kenapa bro? Ya ndak wong Jawa mungkin lah jeneng Nyiluman mungkin digawe berteduh. Berteduh apa singitan apa berlindung? Berlindung. Iya berlindung. Nah, bahasa Inggrisnya swingitan. Nah, swingitan mungkin ngono. Jare iku jarang bener. Jare. Tebang apa ya, Bos? Oh. Yang butuh ramban Damaran. Yo, saking ndelok wong weruh iki anu, Cak. Kok sampean sing tuku ya? Iya. Pira meneng ya? 20. 20. Tebang habis ya? Banjar sawah, men. Yo. Tebang habis. Ono Apa iki? banyu. Ya nek sampean nggone duwe nek sampean. Nek iki banyu putih. Bersih. Lipat damai ya aku katai. Ya apa maneh? Apa ngene padha ae gegere mbobalan. Lah ya medhu nek. Woi. Medhu saudara, kebune medhu. Dawes. Tapi ngene iki besok nek kayune wis ndek pinggir-pinggiran entek to. Kan cara landrone deloken ora cepet lemu. Masalahe kan rop-ropane kan berkurang. Jatuh Mas Gisi. San iki. Hah? Nama kena mang. Ayo, coba main yuk. Kemari sambung ya? Mari. Ini loro tolu wakat limo. Besok tuh nyap ngedilati. Di sambung ini ya? Iya. Oh. Jadi seperti apa yang mau menjepuk? Itu besari. Oh, besari. Dibeli apa darah ya si biji ore weh. Ya iya. Wah, limo ora kabeh. Jadi bingung kabeh kare akeh wae. Iya, akeh wae karo ngono. Kote jadi enak di kote. Iki orang ngoyok kan golek rambal geng. Ngoyok iki dolanan arek cilik biar kan nek ana arek cilik kan yat-yatan ngene ya. Yat-yatan. Nah, yat-yatan. Masa kecil. Ya, ngiling-ngiling zaman lek cilik biar kan nek ana kayu ngene kan yat-yatan ngene ya. Nah, yat-yatan. Nah, ngene iki. Akeh lombok sih. Aduh sih. Iya lo jalu aja. Nono lomboke. Iki ngene miring temenan nek iki ndak guyonan iring iki. Nek momane tenagane ndak sip-sip temenan ndak kira munggah saka nisor. Iku koyo kate diketok maneh iku. Nono isi anu sik nom. Seneng rek suasana nek di kebon iki seneng. Apa menghirup udara iki ngene sik seger nek di kebon-kebon ngene iki. Kok iso seger ya? Masalahnya apa? Seger mari udan. Nah. Ngare seger iku mari udan. Dadi awane sejuk. Seger iku mari ngombe. Nah, apa maneh nek mari adus tambah seger. Ya kena Seger kewarasan ngono. ora sandal tangan. Nah, ngono. Iku sing seger iki. Wah, temenan. Tamaran iki. Tuh, para ngerambang kene tok kan. Ya kurang gol nek sak bentel. Yo ditandon kan nek alum kan tambah anu apa? Iku lho. Ya nek kasti yo. Iki bale. Nah, iku duku iku. Kalau ke Iki bal kasti.
Ini apa ini? Tuku ya? Apa ini teh? Wah apa ini? Oh iki iki asing diarani wae damaran iki. Ada apa ndak? Bedang nih. Iki nek bahasaku ya nek mau di ono minyake iki. Bedang kan tenan lapangan iki. Nah, lho. Nah, hai. Iki guys. Wah, damar guys. Iki diarani wae damaran. Wae damaran lho iki. Iki kira-kira Tanaman ya guys. Tanaman guys. iki di perhutani iki, di kebun warga iki. Sambil berapa tahun ya, Min? Iki sekitar nek 30 tahun ono kayu iki. Nah, ini Pak Sek. Pak Dekonto nandur iki pancing paling berani. Iki Cak Sianto iki. Iya. Pacangan dia no. Nah, ini yang punya saudara Pak Seteng ini, yang punya kayunya. Ini bukan ini di kebun warga ini. Di lereng Ngiluman. Iya, Min. Tegur dia. Loh gini. Loh gini. Daerah lu. Geng, halo geng. Geng. Halo. Betul apa enggak? Nah, ini mau direbokan ya sekarang. Siap, yuk. Dengar kodoknya tamaran, guys. Sip, mana ini kayunya? Kayunya ini ditebangi, tebang habis. Kebunnya jadi lempo. Ini pohon manggis sekitar umur berapa ini? 5 tahun ya toh? Ini manggis umur berapa? Umur 10 tahun. Tuh. Ini ndak terlalu keropan. Jadi Apa keropannya? keropan itu apa yo? Banyak apa pohon Kurang sinar. iya. Hormati rekan Wedus. 5. Pengusaha kambing ini, guys. 5 ambek keping loro. Pengusaha kambing, guys. Dari rumah sapi, Jong. Sapi perah ndak rumah. Kalau kontak itu jangan lupa ke Cak Sugeng, nomornya ada di bawah. Warnanya omah nih dibaca ngono ya. Ini pohon cepoko hijau gitu yo. Pokok anu, Oh, ini pohon cepoko milik siapa? Warga, juga milik warga. Umur sekitar 30 tahun. Kayunya besar, lurus. Kayunya lurus. Enggak berbengkok-bengkok. Nek berbengkok-bengkok kaya ulo. Kaya ulo nek bengkok-bengkok ngene iki. Ngene wong urip aja berlenggok-lenggok. Kaya ulo. Ular tangga. Dadi ini nyetol. Apa ya nyetol koncone. Kita harus berjalan lurus seperti pohon ini lurus. Hidup ini harus berjalan dengan lurus, jangan berlenggok-lenggok. Karena berlenggok-lenggok lah, seperti seperti ular yang berbisa. Bisa lurus, guys. Karena masih muda, guys. Itu lah dampaknya, nek kayu dampak si tanaman kayu pasti hancur lebur. Walaupun dapat uang hancur, tanaman yang lain hancur. Tapi gimana lagi, yang namanya butuh. Nah, butuh itu. Pak tuh apa? Butuh. Oleh Pak tuh. Nah, wong urip iku Ono Pak tuh. ono butuh, ono patuh. Nah,
Nek Pak Tuh ndak seberapa. Tapi lek kemato. Butuh iku lho. Butuh Pak. Lek kemato itu ibaratnya rokokan nggak bisa dihentikan. Itu namanya kemato. Iki mulai jam pira anu mau toh? Apa? Nebang jam itu. Sekarang lepen di rumah ini. Sekarang ngetik kok ngetok. Kalau nek krungu ae kan anu kupingmu kan. Ya omah mriki. Apa kok terus Pak cedek temen apa nek perengan. Krungu berote apa? Beroke graji nek perengan kan untas. Tak warani mbek loro duran di kulon gunung. Asih dan Nono Tirto. langsung ketok padang kebun. Kok Tapi masih dicancang bolong-bolong. iku sampai tuwek-tuwek pohon pinang nek sapa to merek kene to? Ini, iku sing kaya jambe ya. Jambe. Lengkang iku buah apa iku? Ngene nek kayu damaran iki rada suwe. Apa gedene iku lama. Kayu damaran lama tuh. Bengah mana, Teng? Iya. Iki lama kan dina minggu iki. Dina minggu masih duduk. Ini masih pegawai swasta. Dari swasta ini libur minggu. Halo Waras. Ya apa Waras? Parah sama sakit itu. Waras. Yo, dira enak no nyambut gawe ndek kono Ras. Duit puno, mulai nggo duit sing akeh. Oh, buat ngene iki. Ndek kene iki nek ndek desa iki sulit lapangan pekerjaan, sulit. Untuk mencari kehidupan itu sulit. Nggak ada jarang lapangan apa ya, lapangan pekerjaan apa lapangan sepak bola. Iso mangan bendino ae wis untung nek desa iki. Jadi ndek kono dhuwit iku disimpen. Aja prabu ae. Delok ning koncone iki sampe dodol kayu iki apa repot golek sandang pangan di desa iki. Sampai kayune didol. Jane kayune iki kate disimpenan. Tapi berhubung sulit ekonomi, terlalu sulit di desa iki. Terus sulit. Terlalu sulit. Akeh korupsi. Terlalu sulit. Ndak saya ngopo kayu didol iki nyambung urip. Kayu didol iki nang seteng iki digawe nyambung urip. Dibayar utang. Utang kayak itu utang sembako ngeripik rono-rono. Dibayar utang ya saudara. Kayu ini didol, jane emang kayu ini tak pengen didol, tapi ya apa? Dituku beras. Kimbiain arek sekolah. Jane emang ini kayu ini iki. Kayu simpenan, kayu investasi. Waduh, iki keluar. Wedine keluarga ndak mangan, ya kepaksa didol kayu ini. Ya apa maneh? Kalau bener ngono saudara ya. Nah, daripada keluar. Ya didol kayu ini, iku cocok ning ngene iku. Duit disimpen, tapi yo duit aja gue berapa-apa ae, Kang. Duit iku. Ya usaha mana? Nah, kena ge usaha di gawakno duit. Ya iya, duduk. Ya bisa sambung-sambung iki di wet-wet kira-kira nyambung urip iki rada dawa. Di duit wet-wet. Oleh, guys. Jadi kayu iki ngene mepet wangkit to yo. Mepet wangkit. Yo, mepet wangkit. Amene itu wangkit ya. Nah, terus yo ono benere ditegor iku ditebang, dijual iku ya ono benere. Supaya tanduran. Nah, iku kate ge rambanan iki pakane. Kali wedhus iki, guys. Wedhus itu. Wedhus lemu wangi koyo cangak ula, guys. Cangak ula. Iki sebagainya nih, guys. Oh. Bukan. Anakku. Oh, itu anak.
Tapi walaupun walaupun pohonnya iki ditebangi, tapi bisuke lanjutane lahane awake iki subur leng. Masalahnya kan sinar matahari kan bisa tembus. Tapi ya penggawean maneh iki ngono. Penggawean ngono nonton maneh ya ndak mari nek karo rong dino ndak mari ngono. Ya diopeni lah. Jenenge wong open-open. Rene ora dene pisan. Nah, mangke iki ya dirumati menawa metu wae. Ya wis alhamdulillah apa iso dodol kayu. Timbangane kaya apa sih ono. Ono sing didol. Ono terlampau. Nah. Di suasana dek kebun yang ini ki suasananya apa alamnya lagi mendung. Alam lagi mendung ya ojo udan dhisik supaya wong nyambut gawe cakne lancar, nyambut gawe cakne lancar. Ojo udan sih, tapi ya apa nyene bendina udan dek kene. Tiap hari hujan, pemane mari beduk wis tiang dina to seminggu. Hampir 7 hari wis setelah zuhur itu hujan terus. Iya nek udane duwe enak. Udan dan banyu. Nek udan duwe ya padha sore nek udan duwe. Nek dodol. Nek udan banyu sih enak. Nek udan duwe kita udan tangis. Ngono. Ya mantap muga lancar. Sing negor kayu sing nyau gawe lancar, ngono apa-apa. Ya nono oro ya, Bang. Oke. Nah, ini untuk sementara untuk hari ini kita akhiri perjalanan hari ini. Semoga yang lihat video ini tidak bingung, saya sendiri juga tidak bingung. Dari ya salam bahagia. Kono ya. Mau pulang saudara, mendung mau melanjutkan perjalanan mumpung hari Minggu. Oh iya, mumpung hari Minggu. Ambong rek. Enggak. Belum ada dia ini dalane anu. Iya wangan. Kok pasti gue. Iya wangan tuh cukup persil. Bahkan kan sawah-sawahan dia ada gini. Punane biyen sawah-sawahan. Aku sih eling dia di SD kelas. Wow, sawan, pokok wetan sawan. Sampai duduk di Mega itu sawan.
terus wangane mati. Iya bareng wangane mati, kaline mati yo. Akhirnya finish. Kaline mati. Akhirnya gak iso nandur pari wong kuno biye. Iki dialih fungsi tanduran iki yo. Ah,